matur ngeten. Mulane ngisore kok lambah-lambah. Pinjang sang sodal kiwolo Paman Durna. Kaseketak lenggah. Sampun mboten badhe kirang kaya pinggih pirangan. Karto marmo padha wasupi ngadep konengan repanipun Kakang. Nawi pangestu dalem boten kirang setunggal menapa kejawi saking menika. Ripat duka ngaturaken sembah sae. Konjo andhap padha mawantu-wantu Kanjeng Para Prabu. Iya pun Kakang Tompo. Pangestu tampan ono kapundhira mestaka tumati jujur dadi kegiatan. Ayo kok mriki. Karto marmo mengkono. Kejawi saking menika Paman Sengguni kundur wonten Petenira wedal samangke kula ngawuntaraken pasibaragung engedipun bidhe dinten Kiswanan. Ewa semanten kula ngawuntaraken pasibaragung kenging pisan badhe ngrembak raharjaning negari makmuring para kawula. Menapa tasih wonten ing kirang sandang, kirang pangan, kirang wasta. Engedipun sandang Dugo wastra mboten kirang nggih namung adiripun ing tesih dipun antu-antu dening para kawula, dipun waredenaken dhateng para kawula. Boten. Lajeng monggo kaping kalih wedal samangke kula nampi kamudaning jawuhing ing karya jagat utawi kula nampi wangsiting jawuhing pilih bincang perang Daroto Yudo Jaya Binang saged unggul lan para kawula saged subur makmur maripah yen saged kebenengan wahyu mustikane mari Paman kula badhe nyuwun prisa wonten pundi dunipun wahyu mustikane mari. Lemang jenggrang Diriyo lirwang tondro katalongan Suwing jaslir katikan katung ridan lemot kabyataning koroji ramlam dia manawang dia manawang kagungi ilang wisesa tanono kang puji waras tanono kang puji waras yung kados dene tinata brojone dadhaipun bapa sasampunipun anak Prabu ngendikaken bilih negari Ngastina saged unggul perang Barata Yuda Jaya Binangun lan saged subur makmur gemah ripana jinawi para kawula yen saged dengan wahyu mustikane warih mboten nggih ingin bapa negari Ngastina menika dados prangka bebasanipun anak Prabu menika curiga kula menika rangkanipun kula ngembani anak Prabu Suryudana sak lam-lamunipun teng babagan kawicaksanan kula mboten mangertos upami kula mangertos tutuk api-api lamur
awit nek dipun wastani kaduk wani kurang gedung. Monggo kula aturi ndamel nggih Prabu Baladewa. Menika dados kegiatanipun ingkang rayi-rayi Kurawa utawi dados kegiatanipun Paduka anggenipun jeneng napa wonten negari Ngastina. Monggo kula aturi ndamel nggih Prabu Baladewa. Bapak Prabu Baladewa kados pundi? Bila samangke perang Bharatayuda Jaya Binawa saged tunggul yen saged kedulan wahyu mustika niwari lapor kau saged ayam toto tipi tentrem kemari pahlon sinau Bapak Prabu kados pundi? Nggih jagat iku Bathara Manik Raja Diwakti Yai Prabu ngroko ngandura wonten negari Ngastina menika dados sapu kawat bedhing praja. Jeneng wonten kraman sae monco negari ampun ngantos gopok koncanipun para kadang-kadang Kurawa upaminipun dhateng Yai Prabu Suryodana. Cekap ingkang Araka Baladewa bebasan putung dados kalih kula aturi ambalangaken ajur dados kula aturi nyirataken. Nanging babagan kawicaksanan menika kula boten saged matur leres nggih paman sing pundi upami ngertos lajeng matur kula dipun wastani traduk wani kurang gedung. Lah monggo kedal samangke negari Ngastina menika wonten mujunipun nggih menika Paman Duna. Niki mangke nek Paman Duna saged suka gegambaran tanpa pedak negari Ngastina menika kerawan Paman Duna. Tuas udan-udan teko nganggo pecis. Jane ketemu karo Harjingklik. Wis tuwae bagusi. Paman Duna kados pundi? Oh, banyak blibut manyar-manyar. Sak menika ngeten nggih. Nggih. Awit ujunge kula menika kula kuling ing tanggal jawab. Lah, papanipun maju mboten wonten malih kejawi wonten kayangan. Nanging kayangan menika kula nggih dereng mangertos menapa kayangan sawela gringging menapa kayangan mundaran Dirgawana ingin baken wonten kayangan. Lah, widhek saking pusaka kula Kanjeng Jai sangkal bolong lompong ilang petele. Ketok ring lompong boten wonten malih kejamen nalindra ingkang bule utawi Angger Prabu Baladewa ingkang kedah gaya wayu. Niki mangke Angger Prabu Baladewa saged ngupaya wahyu mustikane malih tanpa pedak negara Ngastina ana Baladewani. Baladewa mangadhep dening jalanira papine Sang Balarama. Gumulung mangango punggung ngemak bola 3.303 pokoknya setrum ngono wae. Sageding pitung geding dadi dahono. Paman Duna, dah pundi? Sampeyan iku males sekali kula. Mboten napa-napa, sapa gawe nganggo, sapa nandur mundur. Ning ana wong sing nandur ora tanggung jawab nggih ngono. Yai Prabu, wonten kalikan pengendika. Yen panjen gawing Jawata, kowe kedah gawe wayu mustikane mari. Sagah kula dereng kantenan. Namung kedahipun gayuh wayu menika nglampahi pinten-pinten perkawis. Betah melek, betah mlaku sapi ngendalane. Lajeng kesaenipun Bapak Prabu ingin ngrokok pamit ampun dipun tegaken kula nggih badhe ngupaya maju
wonten kayangan Jungging Saloko kaya wonten kayangan Ngundalati Bawana kula sumanggaaken Para Prabu Baladewa Paman Sinawan Dura Gaya pamit badhe gayu-ayu yayi yen kok dereng pikantuk mayu mesti kane wari aja ngarep-arep bali Baladewa. Kados pundi sampun Para Prabu Baladewa duka yayasi mimpi. Pun nyatur panjenengan nggih Baladewa ajeng kula coploke loro ban. Tiyang gayu-ayu menika boten gampil. Mesinipun kathah rintangan utawi prubeda. Upami nggih Prabu Baladewa pejah wonten wana kajengipun. Menapa panjenengan boten kraos Anggih Baladewa menika wonten negari Ngastina menika namung tata gelar ning batin-batinipun nika mbelani Pandhawa. Dados negari Ngastina wonten anggih Baladewa menika ibaratipun glunggu ketusuban ruyung. Glunggunipun menika Kurawa, ruyungipun anggih Baladewa. Boten beda kali niki wonten kuya bodho tekon. Niki jane ngajeng biji utahe menilai. Menilai niku napa? Angga nggih warna-warna. Kaya apa rombongane samidi. Jare kok ndangit kan kono gampangane apik, tapi iki ora kalap, domisi besi kok. Malah samane iku warna-warna mawon. Sani ngeten mawon. Adi Juni supados bidharaken para Kurawa. Lan niki mangke nututi anggih Prabu Baladewa menawi wonten kesandunge rata dedu sing ngawang-awang dipun belani. Yen belani anggih Suyudana mboten. Paman wonten dawuh kula dinten jawi. Tata-tata sedherengipun bodhelaken Kurawa. Dhenaken titahipun Para Prabu Baladewa. Teranging pangandika sabda dalem wantu-wantu kula nyuwun pamit medal pasilan. Bidharaken para Kurawa ing atos-atos. Senajane bapa nggih nyuwun pamit nggih medal pasilan nderek bidharaken Kurawa ing atos-atos Pamanduna. Yayi Kartomarma Bodhono kang padha gantung sego kaya wis ora ana sing direbut maneh. Teranging pangandika ing rayi nyuwun pamit medal pasilan Para Prabu sing ati-ati aja kaya bayi wingi sore. Toh. Rampung Sang Hyang Darma Sabda Pandhita Ratu sabda areng pangkat Pandhita Temen. Ratu gedhe panguwasane senajan to nalindhur ngendika sekecap datan wala-wali ngratane tiyang sak negari.
wong nganggo kasar kundung bedatom jelas saking bapak tinampi gamparan gading binarep sanggih para bandeti kalau mutus sirawan saking maundur ketinggal genyong sami rarundungan
bro iya ketoke pelok kok yo diwalik srindu karang tanduke ngormati sedulur tuwa Mas Pangging kae mbiyen pengendange Swardi Ki Hadi Sudipto njur sing sijine Mbah Kasema kuwi mbiyen sing tukang gendong Swardi Mbah Hadi Sudipto sesuk nek aku seke yo tak kon gendong aku wah aja ngono kok iki diwalik Srindra mau peloke Bunanda Sulastri kuwi ya kagungan wayang ya kagungan gamelan malah pengenane aku dilimbuti konku aku ya gane manut ning sing duwe aku ning wis aku nang karo sing duwe aku wani wae wong sing nang kancaku tetanggane kabeh dipadake sak menika kula nyuwun Ibu Mami Suparmi ini ya kalebet bintang tamu saking Kulon Progo dadi ketua KDKP Kadang Dalang Kulon Progo ketuane iki kuwi bendarane ya kuwi ning wayangan itu KDKP kok tekan duit tipis oke cadu monggo Bu Mami pun jenglengaken kaya ngapa jenglengane Bu Mami kita rumah sakit dijenggleng sapa-sapa ana benine mbok nek iki kok dijenggleng sing ngendang ning wis ora iso biayani mergo bos iki wis meninggal dunia dengan sukses dia yang gerana tantangan nih jadi pikir 400 aku lihat tantangan Bimbing nanging kok nyambut gawe wis dirokok dipatiti madang kok masa ini nyambut gawe mili wae lha nek nang omah ra diopo-opo tak dipangan monggo Ganteng sore sing ngendangi rondo bungae darani Mbak Bumi iki rondo meneh. Jadi takoni nomere piro, Mbak? Kuwi sesuk malam Minggu mayang ning Simbon. Mula kanca-kanca iki do bijali bantuane do menyang. Ning aku yo gumun dalam cara nggonku kok latihan mayang ra gelem nanggonku cetok mateni pasar aku iki. Jelas iki ketok ketara kok wong iki. Monggo Bu.
ngendhoke otot. Iya, lu gawe ngendhoke napas. Lah iya. Mulane kuwi bunga sing tanpa apa awake dhewe tinimbalan sowan ana ing dalem Bapak Priyantama ing kumpul sari kene to. Duwi gawe apa kok karupe ampuh temen jan ora kaya saiki sakjane iki karupe apik banget. Lah iya. Panjenengan iki disembadani tenan anggone duwi gawe Bapak Priyantama. Duwi gawe apa? Duwi gawe mantu putrane wadon Mbak Ega Lestiana. Ora ngono dijawab karo Mas Dodi Setiawan putrane Pak Slamet daleme Madiun Jawa Timur. Oh ngono. Lah iya. Iki jane digawe ora bae-bae. Gamelane njaluk 2 dina. Wis. Lah iya, monggo wakakku ya nang kanca iki rasa rebutan pira-pira. Rikala semana Pak Priyantama terusan saka Madiun tekan nggonku jam 12 bengi. Monggo aku lagi turu kepenak-penak aku ki ngimpi rumangsaku ki lehku ngimpi mau ketemu karo Mbak Harjingklek. Lagi omong-omongan tak takani metumu ki apa jane aku ngono to. Apa didodong lawangku karo Pak Priyantama isine ditimbali supaya nglipur warga masyarakat lan nglipur temanten sak kloron. Ora ngono. Lah iya. Terus Pak Priyantama matur, iki piye Pakde, aku arep wayangan iki dipragate tak pira. Nek 20 ki cukup ora? Agane mari kancane kuwi turah nek aku sing ngecake. Jenenge karo kanca rasa bukan babio. Wis kuwatmu pira sementi kanca-kanca iki cukup. Gandeng truk yo ono supire, mongko dilalap iki gebelet treke. Dadak nyurung. Dur kanca wiyaga ki yo nganggo bis. Yo presidene iki nek bareng bis ora gelem. Wong aku sing dalangi kulino melu truk. Wiyaga ki apa Ibu Anggana ki bareng bis Gemang. Dan tenang wi. Gawa mobil dhewe, kan ya iso nyupir. Sapa? Ayo Bunanda kuwi. Kuwi tenang kok kuwi. Sesuk nek wis nyender karo nyupir bis jurusan Lampung. Dengarane yo arep nyupir bis jurusan Lampung. Lah yo aku ya karo sedulur iki tenang kok. Aja mikirke babio, sing penting cukup. Yo aku ya rasa dimanjeri sing pokok yo gawe cukup anggone golek butuh ngono. Lah yo ning mergo saking tresnane, didalah aku ya dikunjung. Dikunjung kepelang kok. Kepelang jogono mracak. Ayo dikunjung sego kok, kunjung kepelang. Dilarani kunjungnya loro karo anakku. Dadi ki mau bojoku takjak ya tak kon nyumbang. Anakku takjak ya tak kon nyumbang. Ning isine mbuh. Kondo isine. Ya apa-apa. Iki ngene ya no, awake dhewe timbalan surat rene, nggo sak dodo ya lolo, gamelan wayang ya ndeke dhewe. Tenang kok aku ki ngrasake kok nek bareng-bareng wong do wayangane ana nembungi wayang bareng-bareng gamelan bareng-bareng yo ala-ala aku yo esuk gamelan yo loro wayang yo loro iki ditakoni karo Kang Kancil sing rebabui jare bojone loro kok aku yang demo ngablek di bojo siji aku kuwalane apa tahu aku ki nyetel duit kok duitnya digagali kalau nyawani Pak disuka sih enggak mau uloh aku dewi sing ngulungke kalau mendelinya kalau mau didokok kalau mau lanang mendeli nek cara bujone sing ngedrapi di potas wingi-wingi
ya ora ana bojo kok dipotas wong nggawe pembayatan. Nah iya tenang kok wong wedok ki barate genuk sakupamane wong lanang golek wong wedok iso madai tenang kuwi iso dadi tenang. Ning nek dilalah wong wedok didadekke genuk iso madai ning borok ayo ora dadi mulane kuwi. Mulane nek golek genuk ki bolongane aja mbok. Dadine borok. Nganti kaya apa ya dadine borok. Kaya zaman saiki tau ya boyo kudu akeh, presiden ya kudu akeh. Wingi tak gawake demung telu, sarone papat ning nggone iki kaya ramot. Ya pisan nggone ramot ping pindhine ngokao-kae bregudeng. Tak gowo bali meneh. Iya, apa-apa. Iki gandeng aku tas kelangan sedulur ulama Mas Bambang Wahono wi dipundhut pengersane Gusti ing akare jagat. Monggo karo Pak panjenengane Pak Priya ya kanca intim aku sing njalukke pangapura. Lah sadurunge sedo kuwi nembung njaluk dikubur utawa jejerke mbahne nang Tirta. Ning aku gumun sing gender kuwi Pak Disapar. Kuwi malah muni ngene iki, aku nek mati itu dipendhong sak gon-gone manut, aku malah njaluk kabeh pendhong angkat diri. Nang dhuwure marta kemin. Dadi nek pakiran lunga mancing aku weruh. Kuwi kaya Miri gawa saka Tirta diseret. Nanti kaya apa? Iki tenang kono kancaku ki ya akeh sing sarjana utawa akeh sing dalang. Sing ngendang kuwi ya dalang, kuwi sarjana seni. Kuwi dadi pendamping ning Hargorejo kuwi. Lah yo sing demung sijine kuwi uga sarjana seni. Nek sing kenong kae sarjana penipuan. Apa sarjana penipuan? Aja ngapusi wasine. Ditepungi nanti Pak. Aku miyoga jebulane andiri godo. Ana ngapusi karo wasiki, mula saiki sing wedok ki ngalele ketutke gak ditinggal nang giri godo mau. Aneh wae. Lah yo pancen kanca pirang-pirang yen ngono kuwi kok. Sing tak alem ki kancaku Mas Panggi. Kae Pak Alem tenan. Biyen tenang kae, mau-limo ki kabeh dicaki. Ning saiki nglakoni 5 wektu. Tenang, manembah karo Gusti. Jajaran ya bawang kene ulur-ulur ki kok munggah panggung. Beda karo sing ngedrapi nek lumadang. Durung gelem munggah panggung. Aku ya syukur eling karo Gusti ning akarya jagat. Lah iya. Yo sing gampang kuwi ya dalang kuwi Pak Heru. Pak Heru tenang dukuh. Tawang Sari kuwi ya dalang apik. Ning yo mbok lah kok moyang-moyang bolak-balik kok ora tau nyewa gambar aku kuwi. Jare kok dilarang, larang ki nek nang dinas. Nek ane kanca-kanca ki ya suka kangger kira-kira ki 3 kudul. Ayo padha wae. Iki ngene ya nek wektu samentara monggo akeh para presiden-presiden kaya dene Mbak Adikre terus sing tengah ki Mbak Dwi terus sing tengahe meneh kuwi Bu Makmur utawa Bulase terus sing kiwane meneh ki babone Sinden Kulon Progo kuwi Ibu Nanda Sulastri kuwi wis kowe dijawab apa ki manut pokoke cara apa manut cara Banyumasan manut cara Jawa Timur manut
Abang cara Cina. Ora sing cara Cina. Pokoke manut kuwi. Yer sing kiwane meneh kuwi ibu kami Suparni. Kuwi ketoprak ya iso, campur sari ya oke. Aja meneh ning campur sari ketoprak, tandur wae oke. Nek do kala masa ditanduri oke. Kalau ditanduri dengan membaca iki. Monggo Mbak Adike kula aturi nektar kula boten lajeng ngarani napa nderek mawon selebro napa belok. Nggih, niki wilujeng dalu macane. Wilujeng dalu Mbak Har. Niki non sewu saking bose Pak Jumali nyuwun eling-eling Banyumasan. Nggih, mangke dipinangkani nyawer ora kok request terus. Oke, tak mau WA. WA kok ning pus kok. Ayo kowe ngrasakno. Aku suwe ngrasake. Pahit. Monggo badhe ngrasake napa? Nggih, niki sakderenge nderek mangayu bagi hajatipun Pak Depriyo. Nggih. Mugi-mugi sang pengantin kekalih pinaringan guyub tur rukun. Amin. Lah ya guyub tur rukun kok protes to. Ngene iki mriki nggih gudange seni Pak Dalang. Oh ngaten. Nggih. Waduh. Ketoprake mriki nggih jos, karawitane luar biasa. Nggih. Niki sing jauh di sana Mas Gunawan monggo katuran pinarak mriki Mas. Ayo diseprot. Mas Gunawan sinten? Mas Gunawan ki role Mas Gunawan Sadewa, role ketoprak kumpul Oh sari. nggih, monggo disepoti. Enten Pak setuju ugi mriku. Nggih. Monggo Mas Gunawan. Monggo katuran minggah malih Mbak Har. Yes, pokoke ayo Pak bawa. Lenggah kabeh. Cilaka iki Pak daerah kesek lenggah wilujeng dalu Pak De. Jebulane iki daerah ketoprak. Daerah ketoprak. Lah ya sing marah sesene daerah iki nanggap wayang. Lah piye? Nanggape ketoprak monggo ketoprak. Ayo kolaborasi. Oh nggih. Iki loro Kakang Adi tak unggah bareng. Sisan malih mboten. Hah? Sisan setunggal malih mboten. Oh, Paman Coklat.
diaturi. Aku rawani gawane Mbak Nani. Wilujeng dalu Paman. Wilujeng dalu. Sehat. Alhamdulillah. Waras mboten? Mboten. Ah, padha wae. Iki sehat ning rapati waras. Mbak Mas